Lah, si gendut, bulan-bulan Ramadan, orang puasa di rumah, makannya kayak gini. Masya Allah, masya Allah, enek banyu ngombe ini pisan, Bu. Mau jenguk ini pisan, Bu. Masya Allah, la ilaha illallah. Ayami, senang tenan bocah iki melu aku iki. Para anu iki kunci ini seneng melu aku apa bu? Gendut ya? Matenge? Masalah, Mak? Mak gendut, mangan mak? Masya Allah, gendut, bu, anu ini dilatih bisa bu ya? Dinyalane bu, ben kita dibuni bu. Ya, masya Allah gendut, orang puasa, makan, yuk, makan kau yuk. Sama Depa ini tidak puasa nih temanmu yuk. Puasa. Masya Allah gendut. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini kau yang montek nih kau. Hah? Ini kau montek nih kau. Gendut. Ini kau kuat sampai toko sore. Ngantri kuat sampai sore. Maksudku jam ini kau langsung bendang toh. Tapi mobilnya orang enak dud. Kemarin apa lagi nasi budal? Kayak mau isu. Ke urung anu juga, urung metu juga buah. Wes no. Urung. Wes kelem. Urung. Wes aku cuma batu tumor arek. Wes pokoke enten ono kene sik karo ngecas HP ngomor-ngomor balen balen teko engko langsung gawonan mobile ge endang selesekne kono. Engko lek dicegat wis ngomong sing mau sak omong iki mau. Paham? Ora wani deke. Sak omongi kode niki mau. Nek ndang ditekne ora nek semangan kuwi ayo bene mangan kuwi engko. Masalah gendut kelaparan. Masyaallah. Pit. Puasa. Ndak makan ana. Ngaku budal udanan, balik udanan. Memang ngono wong golek duit terus rumahmu piye neh? Ya Mbak ya. Untuk udanan ning. Wong golek duit udanan ngrusulah deh ya. Ora mesti kita aku tuh ning endi ya mu. Padahal kan sedek neh. Nah, terus udanan. Udan tuh wis ning kono wae. Apa wis rezekimu kuwi. Ki anu wis dilangkai tolong mobil. Sapa? Anu Bu. Wei. Dilangkai tolong. Apa wae ngomong engkel dadi wong. Ngene mak telu kok wong piye mandek suwi kok udan. Makane to lek tangi iki cepet. Genek mantel. Udan ngono. Lek mangkat sing cepet. Jam piro mau budal jam 8? Soale muatan iki akeh, tanggal 20 tutup. Urung neh buahku. Iya, buah sampe esuk full. Nek mangan selantep dan gitu entek nih dud aku mah ini poso poso apa ini rata poso kenapa bu ini pabrik kelemen dulu ini pabrik kelemen yang udah segiok bene bu. Wong ngantri ki hawane nesu ae ale ning kono panggah kepanasan. Aku ora mampu ngantri ben iki. Ora betah anu lah. Untung mobil enek kipase. Hah? Engko mobil cilik mau onekne terus AC-ne. Rugi engko. Dut. Aku apalane mobil cilik ndelok terus awet aku ae. Rugi Dut. Ora tau. Jadi neng kono cepet ya jadi ya. Bene pirai mobil ya cepet ya. Andalan memang neng kono ya. Neng SS, no? Tak gas. Elah.
semlekete. Iya. Asowan ning ngono iki. Apone ndang kare suwi ngono iki. Lah wonge lek cuma 5 sing bongkar terus mobile 200 piye caramu jajal? Iya, mentane yo sitok. Iya, kek lodere cuma sitok. Kek ndoronge ra mampu. Ning kono loro lodere to? Gedine, PC gedine. Enak gak sih nganyar kena? Enak masa enak-enak nganyar? Orang enak dut Rindang diwareki sampai sore ngobengi nih ngobengi mangan nih sing enak neng baliti yo Rindang diajak Apit. Nyapa api itu ramah ajak ngantri? Ngecek tomai. Hah? Ngecek tomai. Ngecek tomai? Nyapa ramah ajak? Mau ngecek tomai gak juga loh. Masuk. Terus? Eh, gue masih gua karena mamakmu jari eh. Masih gua apa ya, San? Hah? Masih males jari mamakmu yang mau ngira gelem. Jere, lek pengen balik ya balik ora ya wis. Bene Pak Roman lek pengen merantau. Wis gua we. Dadi pendaratanmu terakhir ning ndi? Gampang. Ini adalah anak yang hilang ya. Jadi ini anak yang hilang, ya kan? Ndak mau pulang-pulang. Gara-gara suketan. Akhirnya untung ada pekerjaan di sini, jadi akhirnya nyupir. Nyala peracas mundut? Nyala. Hmm? Nyala. Masa? Tapi nanti nomormu. Eh, kau ketemu Dewa apa? Sepirano, petangguh. Mambungnya main RDE. Nak no, motor? Terus ranane? Pe ora dike. Motor dike. Ngomong piye deh? Cene bar sampe ngomong piye nah. Iya, iya deh ngomong. Ada itu depo di sana. Masa Mas? Iya, pakai mobil saya sana, saya suruh ngantri tuh. Dia mau pulang itu, bawa motor tuh. Enak nggo motor ora? Sak waya balik penak. Hah? Lah ngono-ngono. Enak tuh punya mobil, motor. Masa? Orang mau aku waktu. Masa? Enak berang? Enggak, lek tutup pabrik, gue balik loh. Unggah nih mobil. Ngawur rewe. Hah? Dia ditongkang tuh, diangkat tuh. Ya diangkat tuh di tali. Woi, hilang kuncinya, Dut. Oke, guys, ini anak-anak sudah selesai makan ini. Apa? Hah? Hah? Kunci peti. Kunci peti ning kono toh, karo kuncine anu. Iya. Siapa? Hah? Ya kuwi. Ya? Uwe sak ganti neh. Wis kuwi. Nyapa pengen golek kunci kuwi? Wis kuwi kunci peti. Lek bocor-bocor, ora lek bocor. Kalau bukan juga apa? Stalin roda. Wes cocok kuncinen soalnya mobil ngantri sapa ngerti sopir liyane nakal. Aku ngomong mesti nek di cepet ben sarpe lho. Makane kuwi sapa ngerti marahin lo toko kamera gak kan deh toko kamera lo gak ketok deh CCTV iya iya kan jenenge mobil akeh tapi jenenge wong akeh ngono ora wani malah tapi masih wong jahil bab gemok. Okay. Tapi lek wis mlebu toko Palangan wis aman ae. Cale sono sapam kene sapam. Lek tapi lek ning kene mbuh.
sampai sampai kira kita bumi lebih kuring mana dan mungkin tidak orang es nikono yang nikono es tapi kan es lumayan lah rapok yang penting mau kunci kunci mau kunci kunci lengkap loh wi dongkrak telu angkitmu kayaknya kayak kita hah kayak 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 dongkrak lima tahun ya ramampu tapi banyak baru ban baru sih sesuai apa ya hah enggak, wis 5 tahun memang wis suwi kok. Ban kuwi wis suwi. Terus suwek kabeh. Loh. Tapi kan ora mbledos. Ora kira mbledos. Enggak, wis sampean buka. Ban iki sing gorong iki aku mosok bose mbok kok cuma mbledos. Suwek ombo nek arep nang buka ngene kok. Ban kuwi ora mbledos. Cuma daripada nanti terjadi yang tidak-tidak kayak menghambat perjalanan. Kalau memang ada dana mendingan di tukok nih soalnya banwi kan suwi juga banwi suwi sak umure mobil sing kempes-kempes ora kuwi tuh sing kempes-kempes di sing kempes-kempes wis sadar sak kae ban anu ban dalam iya maksud iki apa kuwi sing iya kuwi lha gara-gara rusak gara-gara dhisik kalau kempes-kempes terus enggak wis suwi memang lek banek suwi iki lek ora gelem ledos ya retak kuwi. Retak dek iki. Jadi kuat jane jan. Tapi awak dhewe daripada engko menghambat perjalanan ki muatan neneng to. Tapi gak nyaman kuat iki ban. Elah ya apa ban retak lho. Ora ono, apa malah lha sih. Ya ora kira-kira iki cara apa. Lah. Lek ban wis retak iki sapa gelem? Garek ban Pajero kuwi iki. Eh, ban Pak Jero kok iki. Wah. Mumet nih. Cek mumet iki. Walah, mumet aku pet pas orang mau padha sampai ndek kan mau ndek sampai nanti males sar budal. Iya ta? Cak, mumet iki.